Alhamdulillah, wis rong tahun ra iso tarweh nang masjid. Saiki iso tarweh meneh. Cewek ayu-ayu ra ya. Suwalikah mesti. Teh si ayu. Mana mas? Monggo mas. Anu enten teh hangat boten? Enten nopo-nopo komplit nih. Nggih, nyuwun teh hangat setunggal mas. Oh ya, siap. Niki gorengane digoreng napa digodhok, Mas? Digoreng iku lagi minyaknya larang, regane ya mundhak iki, Mas. Oh, nggih. Minyak dunia sedang naik sanjange. Siap. Kuset iki. Slak melak. Nggih. Ajeng teng pundi, Mas? Ajeng teng masjid tarweh, Pak. Biasa anak beriman. Pun. Kok piyambakan. Jancane kula ndek wingi pun sempet gandha-gandengan, tapi lagi dela lho digondol wong. Lah kuwi jancane cewek apa sendal jepit kuwi Mas, kok gampang men digondol wong. Nasib. Yen bejane setengah men, Pak. Oh, monggo. Adem-adem arta ruweh ini ndak gampang masuk angin. Nggih boten? Nggih, leres dijogo awake. Nggih. Legen boten niku mengki. Nggih, anu. Boten paling. Pun enten bejo niki sepoke jos. Anget ning awak. Di sini sana, di sana sana, ma kata rawe hatiku sana. Organ tubuh gue kembali sempurna ini, Pak De. Sip. Agar tenang. Wah, Mas, gak ayo makan yang macet, kok balak jajan. Ya, aku sih, tokin aku mampir ngeteh sih, nge-nget awal kok. Ya, aku kesusunan macet ini selang apa? Selak ijo, no, Mas. Selak ijo, emangnya lampu bangjo. Nangkini sih, tunggu sih. Yo, ikut diumbi, bengi-bengi gak kademen, ngerah gampang masuk angin. Wah, bedana ini, cocok ini. Ternuan ya, Mas? Yo, hati-hati. Mas kesandung. Kesandung apa, Mas? Sandung masa lalu. Sing panas apa sing dingin? Sing panas regane piro? Sing panas regane 3.000. Lah nek sing dingin? 5.000. Wah, gur ngowo de 3.000 teh. Entuk teh panas. Ya sing panas ae teh. Legi apa ora le? Ya legi no. Mosok pahit. Kaya kenangan. Ya le. Ah, panas. Ah, panas.
sih panas banget sih deh. Dibungkus enak nu. Ya ditunggu sih enak dem sih rasa kesusu. Ah ya waka. Ngunak dingin tadi 5.000 no. Ya lemes no besti. Mangga Sari Channel.